ora nek lampu pundi? Oh, alah nek lampune bos. Arep dhewe nek lampu. Lho omongane lho nyawa lho kaki. Enggak tahu saya juga lampu. Motor mama. Omonganmu. Jadi ceritanya iki aku diinfo Sutris bos. Rembo melayu rene, Rembo melayu ning Ronan bos Armada Rembo. Armada Dewi. Jadi negara Sutris iki kuwerah terus. Alah. Dicolok. Colok iki keras iki. Apa iki? Heh? Ono bos. Peraturan yo peteng gede to, Cok. Iki aku main dengan Sutris iki kok Rio gak percaya dia tak bidok. Wah, iki apa rene yo Jombang Kidul ngono. Oke lho. Oh, ada lagi lah untuk garap. Oh, alah iki lho. Rembo bos. Kene macem piye? Piye to iki? Kalek. Nate. Dengaran we kok idilan rene. Lah, gak iso bendino dolan rene kok cerita dolan rene. Jadi kan juga asu. Ya iki lho wino, kok rene dhewe nang piye kok ndi? Sopo? Aku lho, Jon. Lagi mulai. Iki ra bleki. Kaliku bleki. Oke piye to keh? Kok malah nang kamar surup. Grup ning kamar. Bulan iki nang to. Kita nggon darat jenenge lho. Ora nggowo. Lha Lha apa to? Kok mah. Tapi nyapa to? Kaliku pakan jus. Tetep tak gua. Pedhot to nggon darat to. Oh, ki ana digo sekuimon critane iki. Digo ngalor karo kocong apa piye lho. Terus ya ora anu kok mbok omongi tapi Win. Tak omongi. Jere malah awe aku ra Jawa ae ngono. Digo sekuimon. Wingi nek ngomong, ya kudune ya ngono to. Iya kudu rene. Geng Aril karo Dono kok gendeng lah. Bar kok ngene kok ngirimi video Rio nek Rembo ning kene ya. Dong kelek murah ro. Iki lho pawon mulai kembar. Aku kan ngawang kok pawon. Heeh. Terus buka Ya aku buka iki. Kuronan nek. Buka di sangane cucu kurang laku. Terus delok tentang metres kuwi. Lah terus ora omah ya. Lewe ning ndi? Aku nyetuk ya. Ngene. Ngenari. Untuk rombar we. Rombar ngenari. Haris. Darat kok. Niki nyapa to? Ojo. Alah wong tinggo teko gendeng tok lho. Lah rapi apa ya pedat apa piye to? Aku lihat tenan gendeng dhewe. Oh, kamu. Tapi ya teko gendeng tok engko balik ra ya, Kak? Apa nih? Darat. Kalau tak gua tak balekno. Kenapa? Wewe nang ndi nek bengi gak tau tuman aku nang ndi wae? Aku ben lho. Beh, kalau Ah. omongane kalau omben terus. Ya mben omben. Aku tangguh sih, Mbak. Alah wong dikon munggah ora gelem kok. Gantongmu rada mlete saiki sajake mbuh. Lah, jadi aku meneng ya. Oh, iso. Kok Ini dikata telepon barang dikai. Aku ngidul, Cok. dikai lah mbok telepon dikawin mbok telepon aku ki artis sibuk terus jajalan aja apane. Aku saiki ditelepon wong-wong sekarang.
Iya ta. Ora tak konjiko lah tak more bleki kerai. Iya tau kok lanang padha lanang kok. Mulai tak berhenti. Anu rembu. Ingat tak story-nya. Jadi pertuan baik barang dicek enggak semen. Petuan ning ndi? Ning Ning kono. kono ning ngarepen. Bener kok gitu loh. Heeh. Enggak pokoknya nek grup daerah Waduk kita nek Sukimon. Ora mungkin nek Sukimon grup ya teko kene. Lah tae ning kali ngisor kono. Oh gak jere cep ngeyer roh asu abang. Wis tak kulot ning ngono. Asu abang. Heeh. Iya ning waduk kono. Dudu nek abang Kiki berarti nek abang. Asline Kiki maksud. Asune sapa? Kiki. Iki sapa? Kiki bulu lho. Tandane Iya. Cek gede ngono. Gede. Asune gede ngono. Masa Daging asu apa tak gede ke. Ket cilik lho. kecil isak Oh, karo cek rem. lho. Padha tak rembo wi. Empo. Cilik nek sableki. Jere gede ngono. Iki lho kok. Iki enak mah. Iki. Ini. Ya ari lagi kau geneng, lebar kau geneng karo Dono. Terus apa wi? Nggih status apa riyo wi. Lah bapak apa ning kene ngono. Kok asune ning kene tres. Lah wingi tak kira yo Tata Rene ra asune ditinggal ngono. Dadi bae ciri pae malah nggawe asu kon. Aku ya gak ero Mas, ning aku ning omah ngguri anu kuwi. Lah asu grosot ngono. Lah aku nganu lawang, terus ndelok kono, terus tak pakani, terus tak wae payek gelem. Nah wis kok gaplake mo. Bukai payak gelem. Kok gak paham. Kuwi gempal. Gua yo ben to mbok ngalunnya aku apa bet to kok malah nyah kok bar kok gak naku. Kenapa jadi kengga aku ceritane nyepo armada ngene win. Ucul kok ceritane ucul go Sukimon. Ora ora mlayu rene. Itu berarti wong loro tok sing grup ya. Menawa wong wit ate kaya ra Ya piye to? Mosok asu diubar dicelok iki to. Dibar kok, Mbak? paling asu kono mulai wong mulai sih asu paling diumbar. Ora ngerti nek asu ning kene wis ngerti kene terus mlayu rene wi. Ora Lah ini ngerti. jadi ngantai itu, Mbak. Ngantai damar. Sopo? Asune iki lho. Iki ya? Asune anu rembo wingke ta? Jadi ngantai damar. Oh, ngamplok. ngamplok ngantok. Ngantoki wae. Mulai senden sagak. Senden sagak. Atene mampu moli nyer bojo terus. Iya. Omoli tak ragen. Mulai damar Tak ragen. Masa? Kita sama berarti. Gak mana. Lah iya, Bu. Mau ben mana? Gak aku mana ragen murid ngono. Belas ya sampe. Bebar pisan. Sito terus. Susu den kok malah saiki nang ngombe susu sesuk mati. Waduh gitu. Maksudnya cinta Lah gak tak cocok. rai engko tembak. Aku wae mati. Heeh. Belum buang ya. Nah, kudune susu wedhus. Nek Dewi nang kok. Nah, susu den kuwi gak cocok. Ngono diomongi saiki nek ngombeni susu blembung mati ya. Lah tenan to Tres aku. Nah, pas jadi ki stres ki saiki gak tau ning geneng bagi mbah. Nek Nyapa? dinyo to. Ora ngerti, aku ora ngerti tak dhewe lho. Aku ora malah ora ngerti. Yo nek kita seneni nek dinyo to gak pindah. Jadi repot. Lah aku lah nyetok lho. Pertama Kayak lho langsung mleren laro aku ora tau ning omah lagi. Tenan. Wong kerja terus. kerja terus ki gak aku gak Ya ngerti. nek kerja ki nawan nek karepku nek sepeda munggah. Lah munggah mau apa to? Bener lho. Ka semeni jan ya. Kaya aku mengin to. Saiki kan terano yo Wis. Kang Nom iki Ya cah nom iso. Pengene- Miline parake nendi-nendi kuwi kan bebas to. Maksudnya kan ngono nek wis wayahe nglumpuk-nglumpuk ngono. oh nek anu iki dibel to kandang munggah. Dari terus dikono apa to Iya, munggah? dia bukan apa nek WA munggah. Ora nek kegiatan apa gitu. Ya dolan-dolan ngono. Jalan nendi dolan ki adine sangu. Dolan ning nggonmu nganggo sangu. Beren linyi wae. Yen iki. Sopo wae? Kerio. Iya. Aku nang Aku Mbak delok Nita sampe, kono. Kano pernah dikon. Lah jika tidak men. Dikawain bangkel lho. Lah melembangkel itu. Iya, Golek dhuwit terus. Rondet denane kan meremet aku. Terus kok blonjol kan nyaking aku. Kurang ajar ngono iki. Lah yo kes tak penan detake to, tak pendang munggah ngoterne ilang. Ya kan dicawe silawo to, arep karo Sitawi. Cawe silawo lho. Tak Kemudian seneni ya. apa nyaking aku.
Ya Ini kan ngomong impone ngomong kan aku karo Sutra iki jere geger Ngene-ngene ngono. Jadi tukaran. Dari tukaran. Ya elek pedoan. Kowe elek jeno elek iku. Tukaran ki wong ben opo ngono lho. Entah kan sing kadang sing Alah, Kak. padha-padha. Padha opo ke? Iwan ngono cabel. Aku nek Guys, berapa? Mau pengen enggak ini juga petang Pak. Aku to. Dikon benare bareng iku lho aku selalu kuat. Yo eleng-eleng wis diwedos terus. Alah wedhus wis sing kene sapa ngedin Ini nyampe. Ya nyampe. Aku ramen nabi diraku ta gak seneng ter. Lah ramen iki dipijetna nek pikiran ramen iki dipijet. Citra di gue kok peti. Kowe sing biasa rasane. Biasa ora jadi ngene lho jadi. Wong wis terus nimbal balik terus kene balik. Suwi menutup. Mbel balik iki pokoke donga dinunga ae wong yo. Iya. Lah ngono ya terus aja. Ganti rantene. Kok dhewe kucuran karo. Ora orane apa-apa. Apa kabeh lek. Iki rukun kabeh kok. Ya Mas wong bubuk dan piye. Iya kok, asline iki ra apa-apa nah ya repot. Awet babak ya lho. Eto. Wes, wene iki babak. Babak kok setahun bisa dibabak iki gak apa aku ngono. Nek gak beban kok bar terus gejek Gejek. nyemprot nyabuk. Matamu aku yang kerja terus coba angkel karo kowe barang. Ya, Enggak kayak kenalan. iki munggah karo dono sing sitok gendho iki. Nah tiba juga petan lampu. Kumak kabel kae. Yo. Digor Ariel. Kabelmu toh petan. Paketmu juga yo. Terus kado. Buk. Ngono ta. Cuma asline iki rane apa-apa dibeli. Apa-apa cuma. Ya. Senang direpot. Lah Sutra iki gandengane Ariel nek Sutra ora munggah Ariel ya ora munggah. Lah nek Ariel ora munggah Sutra ya ora munggah. King. Ngono iki aku ditane kok Rembo pokoke engko iki piye wi? Asu wi. Kayak ngono ae aku telepon Mas Wingi ya terus. Pindah sik terus rantene. Lha piye ta wi ya? Wange piye wi? Sopo? Sopo-sopo wi omong apa? Omong apa kemu kok. Ngene lho. Nggih. Iya enggak anu yo maksudnya aku juga harus sangkan parah nih kuwi aku nggak nelawang. Ya jenenge babi ya? Ora sing ero. Kuwi nek jenenge babi asu ya digo ngalor karo Sukimon karo pocong. Ngalor nang ngalor nang dia karo terus kok asu terus teko kene lho. Eta man ben ae ta wong Joko Jai kok malah di AC. Mabi wong karo kanca ya jon kuwi. Seminggu udah ben bingung. Kayak wong. Apa? Wis rasa andalane piye to? Wedhus sih ngono kuwi ya. Wis tak syuting. Wedhus sih ngono. Jadi konten tak kita pakai podcast ada terima kasih sudah terus video-video berikutnya. Jadi tetap asa, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.